Ilmu bersyukur karipto dening Tegar Pambudi. Kowe wis ngerti durung, Lur? Nek kowe wong sing sugih ing donya iki. Apa durung mudeng? Coba pikirno maneh. Apa sing gawe awakmu sugih? Oke, ngene Lur. Awakmu wis diwehi 2 mata, 2 telinga, 2 tangan, 2 kaki, 1 hidung, dan 1 mulut. Coba renungkan maneh, nalika awakmu ora genep salah siji. Opo aktivitasmu sedina-dina bakal lancar? Mungkin bakal krasa keganggu. Saiki balik meneh ing kehidupan awake dhewe. Di saat awakmu kere, miskin, bangkrut, lan dadi pengangguran akut babar blas ra duwe bondo. Kowe aja terus ngeluh. Bukan berarti kowe ra duwe bondo, kowe ora iso bangkit, Lur. Deloken tangga-tangga apa kanca-kancamu sing cacat kae. Apa dhek ngeluh delok kondisi awake? Lho kowe sing isih genep awake sambat ra duwe bondo. Mungkin nek bondo iso nyilih nang ndi. Lah coba delok tanggamu sing cacat kae sambat ora duwe sikil. Apa kowe gelem nyilihno sikilmu? Dadi ngene Lur. Di saat awakmu isih sehat, isih lengkap, teruslah berjuang, ojo gampang nyerah. Mergo sugih, ora mergo duit akeh, nanging mergo awakmu bersyukur mring Gusti Allah. Matur nuwun.